Ya kok malah kor senggak tok hoya-hoya. Bos. Katok gua. Woi. Awas dina cepet. Awas oke tepuk tangan. Yo. Pak Heri Bondrang ki jare nimbali artis saka Jakarta Taman Mini Indah. Lah kok sing teko Walang Sangit. Iki kleru, Mbak. Pak Her. Jare guru besar ganongan saking Jakarta. Lah kok sing teko bakul mie ayam. Oke, meripatmu letih nyapa? Pikir ngapa apa karo bakul mie lho? Toni salto, Mbah. Lah kowe kok wani-wanine nyontoni iki. Rumah sawu iki saka Jakarta. Musikake ngapusi lho, ben atine karepe. Lah kok tempura teko kene. Lha yo, kowe mak ngapusi aku. Jaremu wonge ganteng, putih, gedhi. Lho sing teko kok siluman tekek. Wah, kowe ngono putih saune-unemu. Iki lho. Anak-anakku. Kowe iki lho ngawur. Nyapa? Iki ngono sesepuh ganongan Ponorogo. Ponorogo iki lho. Kowe iki rungokno iki lho. Kowe nyampe iki. Iki lho sing iki. Kowe iki kok yo rumah. Nyapa ora kenal sejatine iki sapa? Oh, yo. Dalam hati rumah saku ngomong Pak Heri ampun ngekakne bintang tamu saka kene sing dirawuhi Bapak Papong Mengker dirawuhi sapa ijo niku sapa bakul blantik sapi bom-bom lan sedaya masyarakat kene lho kok ngundang lekok moncrot iki ngene lho nyapa alhamdulillah nggih ngane Bobo Demang sinten desa Blendrang kene iki dentak-den apa piye sapa kendangnya sapa kae Arya Wuduwi oh Jakarta iki asli Jakarta iki anu KW Desa Bondrang yang ngomong iki. Bondrang kok iso blendrang lho baleno alhamdulillah panjenengan sami para bapak-bapak Bapak Kapolsek ngapunten Pak Kapolsek
Asmone, oh Pak Yudi tipe kancaku lah. Pak Yudi, ngapunten kakata. Nggih. Kuramil. Alhamdulillah. Bobo. Es. Nggih. Pamawon Teng Rawi desa Blendrang kene iki. Alhamdulillah kabeh. Piye to? Piye? Oh iki Blondrang. Blen karo bloni beda. Blondrang. Blendrang. Alhamdulillah. Piarengan seger waras sedaya Allahumma amin. Hajate aku mau ditelepon dene Wonogiri lho. Bersih desa. Bersih desa. Panggilan reok dalam rangka bersih desa nggih. Kowe jurnal karo aku. Napa? Niku. Niku ora. Bisa suwe saya pikun kok. Se. Oh, alah. Iki mau ya karep. Ya. Oh ya wis ben. Setunggal mangke. Ganowane 6. Ganongane pira 4 karo 3 7. Ya niki mengke jungkir wale atraksi pong 1 2 3 diwahi jadil sita-sita. Khusus jenengan 1 teko jaring. Ora apa-apa. Pripun? Oke, yo. Tadi cilik rene, cepet topeng langsung. Saya tak aturke sik. Kene. Kula sebagai Ganongane bareng isa. sesepuh ganongan iki nyuwun Terus sewu. neo. Los. Memang. Alhamdulillah sak kecape. Apa dhewe diatur iki sowan iki untuk menghibur masyarakat Blendrang. Dengan niat tujuan bersih desa. Mugi-mugi penyenipun Bobot Demang, Bapak Lurah, segenap perangkatnya, jajarannya tansah beningan ulujeng. Mugi-mugi ditinebehno syukur-syukurane desa Blendrang iki mugi-mugi sedaya dipun paringi rezeki kang barokah. Allahumma amin. Rezeki sing melimpah ruah. Amin. Allahumma Amin. makaten monggo dipun lajengaken menek Yo. ke darung-darung Yo, Ya kok malah kok senggak to hoya-hoya. Iki wayahmu. Wayahmu. Dan aku iso salto tekan dhuwur lho. Jaring. Ya. Ayo tepuk tangan. jangan lupa tutup mata. Siapkan ambulan, Bang. Atraksi kita. Jangan ditiru. Oh, jangan ditiru, Bang. Dekat yang berbahaya. Adem panas dong ya, Bang. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Mari kami tinggikan kalau Oke, Bang. Banyakmu, Bang. Los. Kakakmu, Bang. Awas, mulai cepat. Awas, oke, tepuk tangan. Menjaga keselamatan helman, Mbak. Pak Polisi. Oke, tepuk tangan. Tepuk tangan. Tepuk tangan, mari. Asal tuh katoke sampai pelora. Ada coba. Jangan luar biasa pokoknya. Aku tanggapan 5 tahun karo iki kadara ganda. Bu. Bu. Seperti kira-kira, Bu.
kaya kelakuane beda ibu. Aku ngene iki ora tak belani iki piye? Rasuti. Rupak kok celeng ngono. Bu, maju bu, maju bu. Kowe lagi nek jaran tenanane bojo malah piye? Bojo matamu iki. Kok padha lanange bojo kira apa piye iki? Piye? Aku ki lo lanang. Kae lanang, Mbak. Ndi Heri? Heri ndi? Kuwi Heri, klo. Ya akre. Kowe ki ora pusi iki. Tak goleki jodoh tak jero-jero tibake ganti diamput. Aja bakti sih aku kok iso. Aku ini jawabnya ngomong itu Mas Komer, bintang tamu sama Jakarta konco SBP wakili sampean. Hei, hei ini Mas, mau nesu gah, gue ngomong kayak nablas tau konco ngomong tau eka aku ngomong oke, seto, bel anakmu bel, oke, aku seto, aku ngomong alon bel, ini pasrahnya gue ini ayo ini tak benak lesu. ora bojo-bojonan pengenggane bojone bedino nang alun-alun kan juta tekan buka basa kowe lho wis ora bojo-bojonan piye to pegatan Pegatan. Tenan. mumpune Pak Kapolsek Pegatan tenan. Pak bedino nang taringan alun raketan raine kuwi Ngono kuwi ya kowe. Ora pegatan. Ngomong. Mas, ora nek kabel moce ya, Mas. Tak seremi cakeme, Mas. Ora sini Mas Kumir ki seneng ning awakmu, Dik. Wong awakmu ki ngomong lho, ning ndi ngomong, "Bela ki bojoku ki ayu dhewe." Iya ayu dhewe, putih berni meni-meni. Ngono kuwi tapi ngene omong sikile rangen ngono. Pak dudu aneh lan iki Yo aja kaya ngono to, Mas. wis ora Piye to? ora anak piye sih Tak benane sut ki sut, tak benane sut. Sut ki sut. balik iku ora repot ngeremet gitu Oh, alah. Khusus hari ini penutupan sampean milik Mbak Komer. Edek dulu. Oke, ngapano sut? Lah kok api men jenenge Komir? Kisut. saya ngono rame-rame wong lanang Traumane nenjeng. oh ora ngerti nek aku dagelan wis mati pajak hah Upaya pemutihan. kamu wis ana Aja ngono to Mas, aku isi lomba. Aja ngono. Aja ngono, Mas. Kowe sak kaya ngojo kaya ngono kuwi. Kowe tak penjarake. Apa lho kowe? Tempat-tempat kene. Apa? Tempat-tempat kene. Oh, tempat apa? Kowe. Lah kok iman les ora kejane. Lah kok aku wudu. Sikil aku kenane ngene lho tak wudu ki kok. Ora ini kaya botokan wis luwe kok. oh ya Ayo, Kang Kumir wayahe.